neng luar negeri iku lho, kanca kabeh ya, kok sing durung ngerti ya, sing posisi neng Indonesia ya. Di luar negeri itu bebas ya. Aku yang taunya ini Hong Kong sini loh bebas. Mau umur berapapun, mau nggak nikah, mau nikah terserah mereka. Ya toh, di sini itu loh nggak ada yang guna mau pakai baju gini, mau pakai baju gitu, mau apapun tuh nggak ada yang ikut campur. Lah, coba kalau di Indonesia. Di Indonesia gini sih, satu kampung udah sudah menyebar kemana-mana, ngomong satu orang menyebar kemana-mana. Itu kalau di kampung di Indonesia ya. Kalau di sini di Hongkong ini kita mau jungkir walik apa piye ya ora ana sing gagas, ora ana sing perhatikan ngono. Apa meneh rek kowe senengane nyatur wong sing kerjane luar negeri puluhan tahun randang di bojo ngono kuwi lho ya. Ngono kuwi kene iki biasa, ora menikah biasa. Ora ndek anak iki ora apa-apa. Nek awakmu senengane ngurusi wong nang Indonesia wae kapan nikahmu baru wis nikah takoni kapan ndek anak iso ngono.